No!
gawe sang Senopati supaya padha slerep sawetara awit kemase ana pakaryan kang kudu karepake. Sasampunipun Nabi Dawud dalem tiyang agung ing Majapahit tulis sang Raden Patah kundur sarta nyuwun pamit tumuju dhateng bumi Demak Bintoro Gelagah Wangi ingkang sapunika tasih bumi Bintoro dereng Gelagah Wangi awit Gelagah Wangi dereng kabedah arsa nyuwun pamit sang Raden Patah tumuju dhateng Demak Bintoro. Mengkaten para rawuh sami menggal lampahnya para